Bahasa Jawa. Alhamdulillah. Kepada Bapak Poniran dipersilahkan untuk berdiri Bapak Poniran ya. Terima kasih Bapak Poniran. Monggo tepuk tangan nih. Tangan guru kita. Basa Jawa. Bapak Poniran guru kita nih. Nun sewu nyalatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nun sewu nggih, kula menawi ngadeg ngeten keju. Betul nggih mawon nggih. Sing penting kan wis seru. Gurunya diakali. Nalpun mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Saderengipun monggo sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sami sedaya saged mangkal utawi rawuh utawi kula saged angrawuhi reunipun arti aku muridnya gede-gede nggih. Murid, panggah murid. Angkatan tahun apa itu niku pun pinten tahun nggih? Antara 35 dadi wis pangling dhewe nggih. Salam mugi tujuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngaraken dumateng kula lan panjenengan sami sedaya dhateng ingkang sae lan ingkang kita ajeng-ajeng sahabatipun benjing wonten yaumul kiamah. Dumateng para bapak boten usah anak-anak, langsung para bapak ibu nggih. Anak-anak Boten pun sami-sami duwe iki padha dudune boten. Kadang nggih. Masan ya, bapak ibu sedaya nggih. Pun sepuh. Kula rumiyin iki murite. pun sepuh-sepuh ya. Kadang ngomong di Jawa mawon. Kesane jelas. Kula ngaturaken nembah nuwun dumateng ingkang kagungan kersa wonten ing mriki. Nak Gupron. Ya, Pak Gupron Nak ingkang Gupron. Pak Nurudin. Mugi-mugi angsalipun kula rawuh wonten mriki mugi benjang dipun aku amati Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados amal-amal ingkang sae. Dumateng para bapak ibu sedaya kula remen sanget nggih ngaten nggih. Kula jan paling remen sanget. Kula niku benjing napa kala winginane kula angen-angen deh kok ya muridku anak sing ngaku Riyaden ping kalih Riyaden wonten sing teng yo kok jegal ngantor aku yo alhamdulillahirabbil alamin. Ngantos saniki niku nggih. Kula matur nembah nuwun sedaya nggih. Niku keciwane niku kula mboten saged rawuh teng dalem jenengan. Dereng saged mugi-mugi nggih saged mawon nggih sing mangken nggih. Kadang-kadang menawi kula nggih ngoten nggih ben muarep kersane marep ngoten. Ya kali niku kalih Gus Mati niku sering tenggen kula niku. Kula matur nembah nuwun niku pokoke mawon nggih. Teng Sundrani pokoke manut minggu wonten kegiatan. Kula ndangi ben apa ana kegiatan ayo ngumpul-ngumpul nggih niku. Teng ngajeng lapangan Sundrani mriku. Dados kathah kang Pak niki Pak niku Pak Mendalas. Nggih Mas niku nggih. Mas Mendalas. Mboten mawon nggih sampun tamat kali kula nggih. Nggih tamat nggih. Kula gadah istri setunggal. Amin amin. Terus pun kantun tiang kalih niki. Nggih tiang kalih anak kula pun mentas sedaya. Dadi kalau tiang kalih mawon nggih. Sampun saking kula kirang langkung nyuwun agung pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dalam rangka ketemuan Anjang Sana silaturahmi ketemu guru bahasa Jawa. Oke, tetap bersama Pak Wukon Channel. Tetap donga-donga lur. Disampaikan terima kasih memasuki acara selanjutnya yaitu Mauhidah Hasan.